Tetusan ini alami sing ngamuk. Nggih. Mbah. Tiang ni kesang niku Mbah. Kadang kan wonten tiang niku nggih. Sial terus Mbah nggih ten uripe. Enten apa mboten Mbah rapalan Jawa kangge tiang niku kajengi mengatasi kesialan urip Mbah. Kadang wonten sing saged miber kelebihane kadang wonten sing saged melampah dan gini toyo lah. Tetapi nek ditingali Mbah gitu saya ini tiang niku kan berjalan di atas tanah dengan tepat dan baik nah niku kan mukjizat tiang gesang niku dan niku sejatosi maknane pripun kan niku maknane niku tiang sing nrimo ing pandum terus nek tiang Jawa Bapak okay. Niku nggadahi kelebihan tegese nek tiang sing klampah teng dhuwure banyu niku enten montrone sak umure urip niku mboten entuk ngriyak utawa ngidu nek teng ringgit namine pun Bathara Bayu sing saged Bratasena. Tapi sak gesange ampun ngantos ngidu kalih ngriyak. Niku saged dilampahi. Kula dhewe saged matur mboten saged nglampahi. Enten ira-iran saking penembahan Bapak Guru sampun kula asta. Tapi kula mboten kiyat nglampahi. Abot banggih niku lan panjenengan. Abot. Wonten niku pun. Mantrane nggih wonten. Tapi lampahane ampun ngidu kalih ngriyak. Bahaya mungkin. Teng tanah niku bahaya. Nggih. Nek pun dilampahi, mula kula mboten wantun. Lah nek sing saged mabur niku tiyang nek pun ngagem tritunggal sing sefyangin, nek pun nesu tetep iso miber. Contone kados tiyang Dayak perang Sampit. Nggih. Niku ngagemi sefyangin. Pun iso miber niku. Tapi nek mbon nesu, nek mboten nesu mboten wantun soale niku kenging didalke nek mbon ira-irane enten gawe parigawe sing gedhe dinggo nanggulangi. Nek mboten dinggo dolanan mboten entuk. Niku gak jare niku. Ira-irane terteras daya niku. Wonten. Saking penembahan Bapak Guru sampun dipun aturi. Nggih. Mbah, sejatosipun tiyang kok saged kesurupan niku pripun Mbah? Soale kan ngeten ten gene ragane manungsa niku kan wonten sedulur sejati, nggih diwastani kan sedulur gaib, nggih Mbah. Nggih. Nah, nek di niku Mbah, nek di tingali nggih kados sedulur sejati niku kan sampun termasuk bentengnya yang gitu yang keseng gitu menungso teng alam dunia gitu mbak gitu. Terus ibaratnya kan benteng nek empun terus benteng kan empun kebal mbak sedoyo nih gitu. Tapi keingin empun mbak kok tiang niku enten sing kesurupan padahal kan sampun wonten bentengnya ngeten kesurupan bilih saged sepindah tiang niku empun ora arek tatanan saking ngemong juragane utawa mboten purun manembah sepindah nggih. Tur tiyang niku saged-saged panggalihe banter utawa kosong. Saupama teng sawah, teng tegal utawa ngethok wit. Lah niku enten penghunine mboten dijawab, saged kesurupan. Niku nyata. Nggih. Soale kula pun pirsa mboten sepindah, mboten ping kalih wong salangsung. Wonten. Berarti intine ngeten bagareng nggih. Tiang gesang niku umpami badhe napa mawon kan kedah wonten jawabe nggih Mbak. Nggih, wong Jawa iki kan okay. Menang jawabe. Okay. Jawa jawab. Aja Jawa
Jawal karo Jampeng, Jawa sing Jawata. Nggih. Sakniki budaya kados ngoten niku mpun ical ya, Mbah. Lah mila niku badhe dipun gesangaken malih mungkin nek rumiyin tasih inget Mbah Gareng, jamane Mbah Rumiyin badhe mendeti pantun mawon kan wonten sesajene. Nggih, ritual. Nah, wonten rituale. Nggih, kula ugi sak tasih ngelampahi. Disebut nombok Sri Sedoyo onten pitu. Badhe ndamel griya ngedalaken griya nggih wonten rituale. Nggih, sedaya wonten. Kula dhewe nglampahi. Nggih. Napa kados mekaten niku, Mbah? Sakniki kan sampun ilang terus akibate alam ngamuk ngeten iki, Mbah. Nggih. Ugi ngene iki nggih sebab iki, Mbah. Nggih. Sedaya pun mboten saged nggih diwilang. Pun ditinggalno. Tetesan iki alami sing ngamuk. Nggih. Mbah. Tiang niki gesang niku, Mbah. Kadang kan wonten tiang niku nggih sial terus, Mbah, nggih, ten uripe. Enten napa mboten, Mbah? Rapalan Jawa kangge tiang niku kajeng mengatasi kesialan urip, Mbah. Nggih ngapunten para sedulur bilih kok sial niku berturut-turut mboten nenten kendel utawa kendeke saged. Cuman kula wangsulke malih kala wau kedah saged miradati jiwa lan ragane antarane nyawa sukma raga telu kasebut tritunggal sami nyawa sukma raga tiga. Nek teng Pancasila tritunggal. Nggih. Niku kan werine kan tiga garuda niku. Garudane sing dipasang niku teng inggil. Nggih. Nggih, Mbah. Kadang tiyang niku ngeten, Mbah Gareng. Nggih, kasarane kan ngersula kali awake piyambak nggih, Mbah. Nggih. Mumpun ibadah rutin. Tapi kok tasik uripe niku susah. Lah kadang ngoten niku Mbah, lah ngoten niku pripun Mbah? Lah nggih niku kedah manembah utawi nyuwun petunjuk saking sing momong jiwa ragane. Mboten kalih kula, mboten kalih sinten-sinten. Manembah kiyambak diningno rasa kebatinane supaya mengko entuk saran utawa petunjuk kanggo ngatasi siale kala wau. Sedaya wonten cuman kan abot kalih ana saged dicuplik segedhe Mbah tata carane manembah nek sae niku pripun kadene manembah nek wiwit enjing kedah ngadep surya utawa srengenge madhep ngetan mangken angslup surya madhepe ngulon mbok ajeng tembundi saged. Kenging napa Mbah nek didamel acuan kok surya? Nggih, soale kasebut surya niku pun nggadahi pepadang utawi nggadahi urip sing nguripi sanubarang wonten alam donya. Urip nek mboten enten sinar srengenge utawi surya, nggih, mboten iso normal utawa mboten sehat. Nggih, niku gak jari. Mbah, sakniki kan kuwata Mbah, tiyang niku nek ngaku-ngaku tasik titisan leluhur. Nggih, contone titisane raja-raja sing rumiyin wonten lho Mbah. Nggih, wonten sing ngaku titisane Prabu Brawijaya, Pati Gajah Mada, Prabu Siliwangi. Lah kinten-kinten kados leluhur ngoten niku saged nitis napa mboten Bapak? Saged cuman cara putra niku misalnya tiang rumian kan kathah paling sithik gangsal sedaya wau kok dititisi mboten mboten tiang pinilih Mbah nggih nek saged dititisi nggih tiang nek ditondor sing trah keturunan toy luhur wonten ngagem simbol utawi wonten duduk wonten cahyane
niku nek kagem kula Mbah Gareng. Sing kula ngginten kula pirsani sak menika. Berarti wonten niku contone kados Mas Hardi rumiyin tase. Nggih, nggih. Enam kula aturi nek niki sih keturunan trah saking Siliwangi. Wonten mila manggene tenggene Baduy. Wingi tindak mriku. Nggih, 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 nggih. Kepanggih kalih ngasta wasiate sing saking Siliwangi. Nggih Baduy niku. Berarti intine nek wonten tiyang titisan saking lur ngoten mesti wonten tandane, Mbah. Wonten. Soale sakniki kuwatan, Mbah. Ten tiang-tiang nek ngaku-ngaku ngoten niku. Nggih, monggo. Nek mboten enten tandane berarti mangkelah mboten dados. Nggih, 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 nggih. Berarti mboten wonten. Mbah, kesalahan tiang, kesalahan paling ageng tiang ten donya niku, Mbah. Tidak mengerti tentang kesempurnaan mati. Iya. Jadi orang hidup itu kan tidak tahu mati itu nanti seperti apa. Terus pripun, Mbah? Supados tiang kesang niki benjing nek sampun kapundhut kajeni saged patine niku sampurna. Nggih kedah lampahe sing sae mangke dereng kapundhut niki nek nggadahi putra saderenge pun dipun aturi. Ngeten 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 sok dina iki nduk le aku arep lunga. Niku nek tiyang rumurin nyata. Ngantos sak menika nek saged diwilis utawi saged belajar saged ngrahapi wonten tasih. Niki wonten titipan pertanyaan Pak Gareng. Nggih. Pantangane tiyang berdagang, tiyang dagang niku nek menurut pripun Jawa napa mawon, Mbah? Berdagang. Nggih, tiyang dagang ten niku, Mbah. Niku rondok dawa bab para sedulur amit niku kedah nek tiyang Jawa terutama niku satuan antarane bapak kali ibu wau. Nggih. Terus pernikahane dinten napa? Mangke suwunge niki ampun di nggih merdamel sing gedhe. Wonten gak jare niku padha kalih tiyang tani. Tiba suwunge nek dienggo nandur-nandur gagal panen. Rintangane ana wae, Bapak. Sami kalih tiyang dagang. Nggih, padha niku. Kados niku, Mbah, garis tangan ngeten iki lho. Nggih. Saged napa mboten kangge ningali rejeki napa masa depane? Mboten nek kagem tiyang Jawa niku saking jarak satuan. Wonten sing ngendikan kula aturi tiron wau nek Jawa Timur nek mriki nggih wonten sing ngendikan Penanggalan. Nggih. Ya wonten sing ngendikan niku iku lho laire ngoten nggih enten. Terus satuane kepanggih pinten wonten. Nek saking garis tangan niku mboten. Tetep langsung mali ke satuan wau bae. Nggih. Nek kula sing pun kula alami sedaya ngoten Bapak. Sampun cekap bergaring, matur sembah nuwun nggih. Nggih, matur suwun Bapak sak rombongan kalih sedulur ingkang mirsani enten kirang atur tawe laduke anggen kula matur nggih. Kula sebagai manungsa biasa nyuwun pangapunten dalem para sedulur ingkang mirsani wonten YouTube punika. Nggih.